masih bersama Desi Karaswati. Karaswati Karaswati. Opica. Mas Terempat 71, Beres Karaswati. Jokumet. Wulan. Bendindong ngiler jarene ngidam. Sak jaluk ke kuduk keturutan. Iki ngidam apa kesempatan. Iki ngunu perbuatanmu mas. Ora. Weteng kucilik mbak gawelanmu. Saben pengingku gai wang turu. Blidike. Yo Wica Ayu, bojo kesik Ayu dewe. Apa sih kok ngeting ini? Ronda terduruti. Sing tak pengen ini, sing gampang-gampang. Janji keduk-keturutan. Aku pengen pental, sing akeh ini. Aku pengen pental, sing gede enggake. Aku pengen pental. Sing gede enggake mas. Kowe pengen bentol, sing akeh ngondoke. Isunan. Kowe pengen bentol. Anjol, sing akeh mire. Oh. Mas Terempat 71, PDP Sarangkulan. Apa mbok sing dipengini bendang tak turuti. Sing tak pengini sing gampang-gampang. Janji keturutan. Aku pengen pental sing akeh mini. Aku pengen pental sing dobel. Kowe pengen pentol sing gede endoke mas. Kowe pengen pentol sing akeh mini mas. Kowe pengen pentol tol. Kamu mau mandi? Ngeho. Aduh dasi mumet aduh. Gara-gara pentol gini dasi mumet gini. Mas Terempat 71 lagunya sampun diputar. Bojoku.